sakit Anur iki. Wah, malah gede. Rumah sakit Anur iki. Dadi Joyo iki. Iki malah. Iki sakit Anur gede banget. Belum? Dereng dipindah. Dereng. Oh, berarti sik ngenteni. Nggih. Nggih, mengke diane panggil malih ngoten ta, Dik. Oke. Nggih. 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 Iki rewani rupane kok wana. Sirat Anur iki ya. Wadang. Gede banget Anur iki tombo kabeh. Sing pasien nang kene paringi judu, lara pae waras kersane Gusti Allah. Sarana nang Rumah Sakit Anur Surabaya iki wong sing lara apa wae paringi waras saking Gusti Allah. Allah amin amin ya rabbal alamin. Sama Mbah Sijoyo tulungaken. Ya, sapa penyakit apa wae nang kene paring judu oleh tombo waras kabeh, penyakit ilang karek sehate karek warase mangkate nggo lara mulih karek waras sing Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin.